warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan menampilkan wayang kulit lakon Kayu Gong Susuing Angin. Kepala. Mohon doa restu agar semuanya berjalan lancar tanpa ada halangan suatu apapun. Amin. Allahumma. Amin. Apa? Langkon. Satu sip. Rambutnya kan. Atas langkon. Ya. Itu saja dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali-kali ngopi di tanah.
kowe kudu goleki kayu gong susu ing angin ana ing puncaking gunung Reksamuka. Gunung Reksamuka kuwi ana ing tengahing alas Tripasoro. Aja daya-daya bali yen durung ketemu. Yen wis ketemu aturke marang ngarsaku Pandhita Durna. Janur gunung Raden
Broto Seno enjang-enjang rawuh wonten karang kadempel. Kakang Semar, aku kutu menyang alas Tripasoro. Tudung no ono ngendi, tudungnya alas Tripasoro, kakang. Singa tiap tiap darah nek yo.
Tanpa ragu-ragu segera mengejar cahaya yang semakin lama semakin jauh. Kecepatan lari Protoseno seperti sikatan nyamber walang. Sinarito wonten ing tengahing alas Tripasoro.
wonten yakso kali ingkang tansah matoshi tetedhan. Wah-wahan kewan sampun boten wonten ingkang ketingal. Boten wonten ingkang saged dipunten do teni buta kekali. Kono ngrek sawoko horeg margi rumoko lan rumoko lo boten kendel-kendel cucukitan bebedroman. Thank you.
Aduh, mati aku.
Oh.
inaroto. Aku ngaturke pangapunti. Yo, Protoseno, tak tompo pangapuntimu. Ganti pucu astutine ulut tanpa nono yo. Ayo tak tompo buku tadi jiman kayu wanan. Puntimu tak tompo ger. Ganti pucu astutine ulut tanpa nono yo. Yo kake naroto tak tompo. Iki kok bisa-bisa nih ono dewo ono yang nangai ngawas koyong ini. Protoseno sumurupo kan dadi denawa sakloroniku minangka pawujudan saka panjenengan ulun lan kakang Naruto. Iya Protoseno, dewe kudu nglakoni laku dadi buta sumpah kan tak ucap ke Dewi. Wah, yang urut terduh nomareng aku di pagonani kayukung sesuai ngangit. Protoseno sumurupo kayukung sesuai ngangit kui ono lan orane ngendi-ngendi. Wah, mau aku dikandani orang ono jalu carwani kepiye. Kakang Naruto monggo dipun jarwaaken. Kaya ngene Protoseno. Sing jenenge kayu kuwi saka tembung al-hayyu sing artine urip atau maha hidup. Gong kuwi asma kang agung utawa maha agung. Menawa susu angin saben-saben perangan menungso lan kewan dibaringi susu angin. Wah, yang saben-saben bawangan duweni kena opo aku kudu golei. Susu angin kuwi padha karo kalung nafas. Cara pelajaran iki pasti diwarake pandu kuwi. Kalung nafas kuwi padha karo organ pernafasan. Opo wae organ pernafasan, Protoseno? Pulau sopo iru, laring, faring, bronkus, lan paru-paru. Takut, Protoseno? Orang sio-sio pak buru-buru anggo yang mulang awakmu. Dati kebiye carwani kayukung sesuai angin mau kaki. Saben-saben uripe makhluk kan dinai telai nafasiku. Minangko anugrah utawa hadiah sopo kang moho urip. Sanggo tugas dhewe. Minangka ciptaane kuwi manembah kang moho aku. Wah, wis tau krungu babar jati ngendiko. Mama kholak bil jinna wal insa illa liya'budun. Orang diciptaake jin lan menungso kecoba kanggo ibadah. Atur nuwun aku bakal bali menyang soko limo. Mengko dhisik Protoseno, sadurunge kowe mulih ulun bakal paring bunga awujud mustika banyu segoro. Aku ora njaluk mustika banyu segoro. Iki minangka tenger kanggo sapa-sapa sing bisa ngluwari wujud denawa dadi wujud asline dhewe. Tanpa nono Protoseno.
Thank you.
Suwun